aku ngersakke pupurmu. Loh ini anakku wedok dhewe jare. Oleh iki taun piro 2011 sing melu aku. Heeh, ya mulane ya ora pangkling, ora bakalan ana apa-apane wong wis. Apa ngono kae, Nduk? Lah. Lho niki. Kula kadhawuhan saking penyaipun Mbak Ningsih. Bener ta? Kapureh beso gandeng kalau menika selawase was jane nggih teng seni tapi mboten nate beso mangke masalah pambesan kula pasrahaken kadang kula anem Mas Doyok alias Mas Joko nggih menika ingkang mijil saking Karangpong Dukuhan kula badhe nyuwun kekodangan gubuk asmoro gubuk asmoro minggahipun sosideman loh ya seneng ta nggih mangke ingkang setunggal kalih roko Mas Roto. Ya sorati kaya ngopo dene mengke masalah sangumu nduk ya gampang tak wenehi apik ora ya apik sumangga para kadang pengrawit nota laras kula aturi gubuk asmoro sasideman. Jadi mesti dene loro kudune mudun kabeh. Dadi nek kok siji tok siji rantu. Ya ora iso, wong iki kayamu. Heeh. Kaya dhewe dipek dhewe. Heeh. Ya kudune kowe ngrumasani anakmu sak cili-cili. Lah. Heeh. Monggo. Maka Pak Men, begitu katur Pak Joko, kami Mas Doyok, begitu kula teraken, katuran jumeneng beksa. Yuk! Goodbye.
ning ati deten luntur saya merak ati aku kowe dadi karwo amarga leren ning gubuk asmara monggo dilanjut Mbak Ning. Thank you.
Pakai larang seni
Bye.
Satu ma anjentro
Bye.
Baskah berakhir. Oper. Kau
kasih buat pasukan juga. Kunjuk dumateng keluarga geng ibu Paciem katuran jumeneng derek hangis treni lomato sing adicara tumlak pucen utawi pedudukan sepisa malih katur keluarga geng ibu Paciem sak keluarga monggo kepareng derek hangis treni lumampai ngadicara pedudukan ugi kadang-kadang noto laras kadherekaken gendhingipun ingkang sumbuh kangge ngiringi lumadosing adicara tumlak punjen mereka. Witing klepokan lepokan maksih muda ramai. Ugi keparenga kadang-kadang noto laras paripurna gending punika mangke kaangkat mawi gungan gending caping gunung. Caping gunung thank you.
lumampahe adicara tumlak punjen utawi andum kantong miras pantos menika mawi gungan pedudukan ugi kairing unglipun gending paro-paro lampung ini kok paro-paro mau gak ada jenenge ayo lompong keli minggai pencaping gunung ukin tata sakit kawuningan losa konco derek hamumuci paring dungo manges tukunjuk silat moco temanten sarimbit wonten-wonten nggih nyuwun dangdut Gubuk Asmara versi Jaipongan monggo Mas Ilo. Mas Joko diiringi dangdut. Nyuwune dangdut Orjen apa mawi gongso Mas? Orjen nggih. Gubuk Asmara. Panjang ini, ojene. Sabar bu, ye. Mangga. Blandong Malang Kekek. Oh,
gendong kayu ne jati sing blandong sing ngati hati blandong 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 kayu ne jati sing blandong kayu Gones, pipimu ana upane
Sanono diparingi kecul garader ya. Garader. Tones. Dipimu ana upane atimu piye rasane. Nyuwun sing kulon mangga. Mas Samino dunya sing dene, Mas. Dipancing, Mas. Bantu. Bantu ah. Sakno iku. Iso. Dun. Bantu to. Pancing. Halo sakno. Pripun gendinge napa Mas niki? Roro Jonggrang numpak sepur. Nggih, gagrag tayub. Nata laras kadireken menika kangge ngiringi lomba pangadicara cepeng sawung utawi jagoan. Roro Jonggrang kalajengaken numpak sepur. Dan kas malam was
Joro. Tataan tataan kowe wanita singita, apa ngerti yen Bandung lanane jaga. Ajakan numpak sepur nonton laras Aditya, Aditya dan production. Get on up there.
10 orek-orek minangka gending tayub utawi cepeng sawung kanthi lumantaring gending kala wau sepisan malih mugia saged dadosa panglipur panglipuring manah panjenengan sedaya kunjuk panjenengan para wekdal para tamu kakung saha putri langkung-langkung kunjuk kaku. Oh ini ya, jadi ngomong aku penggemari kendangnya mas. Iya iya tak sampai mati. Mau kebacok dulu. Loro pikir dalan liyane. Oh.
saking para sesepuh kalau wau pilih keparingipun jan-jane orjen iku dalu menika pun tutup boten diijini dalu menika mawi orjen nggih nyuwun sewu saderengipun menika mbak ning kasuwun. Loh, Mas Agus. Sengkolo orek-orek. Sengkolo orek-orek, monggo. Parang menika gending ingkang terakhir saking para kadang nata laras kadhereken wonten sengkala kelajengan orek-orek kecisan bareng-bareng Yeah.
Monggo Bapak. Ora iso. Pasrahke Mas Puput mawon. Sekedhap Pak Men nek kersa karean monggo Pak Men. Karean monggo Pak Men. Iya, yes, kabeh-kabeh kok yo nang aku to. Pringori go sulingan tak teni guri metu ngiringan apa kuwi gadang waru balang-balang sindene ayu wae uang lah yen awak ki omeri ya monggo Sunny.